mawur mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong pak guru gongso dedekadya budula ing dewa kalah melayu bubar mentamuran ning iki kok malah sing maju wujuding menungsa lumrah ngaku sapa kowe ngaku aja nganti mati tanpa aran yen kowe kepengin ngerti aku sekabate ya cantrike ya siswani sang begawan Manumayasa dinaranku Mban Eka Permada kowe Mban Eka Permada dasar nyata ana nom-noman loro meh padha nanging prejengane kok yaksa aku mangumbir aku Jaladara njaluk triman widodari sadat mati kencana wulan aku ya diutus supaya mbalekke lakumu kabeh aja gawe geger widodari iku garwaning para dewa ora usah mulang kaya dalang kowe nuturi kaya kiai kowe ngalang-aling gegayuhane Sinuwun Prabu Kalimantara kelakon dadi glepung yen ngono tandhinge aku tandhinge Eka Permada piye nyidam bandosa jile urip ana ing jagat kowe yen pancen kowe mangkono maju legane atiku maju remet dadi awu sawrunga Ayah bos Mundar ayo iki jalukan kowe royok kowe bos wah waduh mati ya bos hei waduh mati wah
Eko Permada nyatane ora nggondur sepira kaya ngono kok dadi wakiling dewa. Sing jeneng dadi wakiling dewa ki abot sanggane. Dewa ki panutane ngurip. Mung derajat Eko Permada kowe mung ngemban kok dadi wakil. Kowe mung ngemban kok dadi wakil. Kowe aja ngias ngembe karo titahing Gusti. Gerilusi jalma tan kena kinira. Ora saumuk, ayo ketokno kasukdenmu. Kuat nampani pengabaranku. Yen kuat nampani pengabaranku aku tak trimo kalah. Wujute pusaka dudu landheping gegaman ning aku duwe pengabaran. Iya, tamakno kene. Kukus ingkang dupa gumelun ngening kentiasa ngabeke kawengku sagung jajan Mban Eko Permada sedhakep saluku juga ngeningke panca hindriya panca wilangan 5 hindriya pengangen-angen swara tanrenu ngurupa tan kadulu ingkang kapandheng muhung pucuk ing grana kusika sekawan kang kaberat sajuga kang sinidikara kinarya lakstaning brata lidah kapadalaken palenggan rasul tis kaya mati ngadeg mata kemayane wujude aji gelap sayuta satemah musus ponang epek-epek mijil ponang lisus nempuh mringangganipun Raden Mangumir miwah Raden Jaladara kena daya pangaribawane aji gelap sayuta Raden Mangumir Jaladara ilang wujuding jal menungsa salah kedaden dadi kereta kalih cacahipun. Amakno mati aku aduh mati yen ngono ulun ngandel agek wakile wae kaya ngono ampuhe ming dadi wakile wae pengpengan banget Eko Permada lah apa meneh mengko ingkang sejati wong wakile wae kaya ngene ampuhe ketrimane kaya ngene mung trima wakil iki lho ming wakile kaya ngene inggih pukulun nggenipun ngalembana menika sampun ngantos kesangeten ya banget-banget merga kita nggone dadi wakil wong lucune ora jamak-jamak ngono Eko Permada Mangumir karo Jaladara kula tamani pengabaran aji gelap sayuta ilang wujuding titah salah kedaden menika dados kereta ya yen ngono kereta iki bakal tak wenehi tenger arane kereta Mangumir lan kereta Jaladara ing nguni besok iki dadi kagungane anak turune Begawan Manumayasa tutukna ngger Eko Permada munduro kabare malimbar saindenging jagat raya kabare kowe dadi wakil leres kowe dadi wakil
dasar kepara nyata. Kok ora wit biyen kowe dadi wakiling dewa. Kok agek mau awan le dadi wakiling Bathara. Sapa? Aranku Eka Permada. Ratu Sabang nanging paesyaksa Prabu Mangkara Dewa. Aja kesusu bungah. Yen pancen kowe dadi wakiling Bathara, wakiling dewa. Ayo ngadeka sing jejeg njogeta kowe tak kendangi. Jai! Lepas mundur Eka Permada mundur. Wujude bagus ning ruruh pasemone klemak-klemek midak kapuk ora pendeng. Sapa kowe ngaku? Kowe takon marang aku utusaning para Jawata. Aku Begawan Manumayasa. Kowe Begawan Manumayasa. Apa bener kowe iku utusane Ratu Cundaka Kawedar? Utusane Prabu Kalimantara. Iya, ora genep loro. Utusane Koko Prabu Kalimantara. Jejulukku Prabu Bramangkara. Njaluk triman widodari sadatane kencana wulan. Aja ngiki mangsa gelak wanci, prayogane mudhun saka ing kayangan. Mudhunana ing jagat widodari dudu pesthi jatuh kramane Kalimantara. Kowe ngentengke marang patimu Manumayasa. Kowe dadi jagoning dewa, prasasat kowe kepengin anguk-anguk ana ing neraka jahanam. Maju, mamah kupingmu aja takon dosa kowe. Bos. Waduh. Wah. Oh. Hey! Ulo! Wah! Ulo! Mutar. Oh.
mati aku. Kadangipun Kakang mundur kok berangkang-berangkang kaya bayi. Aduh, Koko Prabu ngaturaken ketiwasan Koko Prabu Kalimantara. Meh kemawon kula saged mboyong Sadatwati Kencana Wulan. Nang saksamunipun ingkang majeng dados jagoning dewa. Begawan Manumayasa antep tanganipun kados pendel waja. Dereng kemawon kula dipun tamani ngagem pusaka nembe epek-epekipun kemawon nanging kasekdanipun linangkung. Oh, Koko Prabu kula ketiwasan. Kadangipun Kakang Yayi Bramangkara yen pancen ora kejunggah mundura tak byuki Bathang Sayita. Wong dewa ora keduga ngulungke Sadatwati Kencana Wulan pengamu ing Prabu Kalimantara tak obrak-abrik kayangan dumbring saluka. Ana pendeta isih muda. Apa bener kowe ingkang peparab Begawan Manumayasa jagoning dewa? Ora genep loro ya aku iki jagoning dewa. Ana barungan menga tutuke kaya lawang ing Guwa Jati Jajar. Kowe takon karo aku jenengku Dedya Kalimantara. Aja melu-melu iki perkaraku karo para dewa. Jaluk widodari loro cacahe. Yen aku wis tumekaning pati klakon boyong widodari. Oh, klakon gaglek lipamu kowe Manumayasa. Oh. Bos. Bos. Ayo amak lo. Mati kowe. Wong tete Kalaludra Mas Pati Raja Dewaku. Wong dewa, melek mripatmu wong dewa. Melek mripatmu jerengen gobokmu. Jagoning dewa iki wakilmu Manumayasa mudhar.
menika gumun kalian Wantrada. Gumun piye? Kawit wau sonten kok obah mawon. Kula ingkang ningali mawon sayah menapa malih ingkang nglampahi wa. Ya kaya ngene ya apa sing jeneng tanggung jawab iki kudu ditindakake ngono. Awake dhewe nyambut gawe dhisik terus mengko nampa duwite ora kok duwite dhisik awit adane yen duwite dhisik tekan nggone wegah karo pegaweane iki ya aja mung kita ya pancen jeneng ulun ya sayah banget ya mo inggih kawit mau kok perang mawon mbok kula tak nembang rondo kempling wae aja rondo jengking piye mengko sedelok meneh ya mo kados pundi Manu Mayasa mati dicokot Kalimantara lajeng badhe pados jago wonten pundi awit jagonipun sampun boten wonten jane upami boten ditandhingke niki ajeng kula ken maju taun 2024 ning raning sakniki pun digege jagone ken maju ora wurung mati niki pripun wa nek golek jago niku angel siji sing gelem pangerten loro gelem wuwur Danadriyah ngerti karo wong seni sing gemati niku sing angel adaane niku ming legi tembunge ning blas kecret mawon mboten wa ulun duwe go kados pundi ning wis kentekan akal bojone Manu Mayasa ya Ki Dewi Pratiknawati ra egek ngrebini Pratiknawati iya menika le meteng kalian sinten le meteng dhewe ya omong hush kok meteng piyambak yen ngeten menapa nun sewu lajeng bandrek zina kalian tiang sanes sing tak karepke ngene le meteng kuwi meteng dhewe ora karo sing lanang lah nek sing meteng kok bareng karo sing lanang piye Manu Mayasa meteng Pratiknawati meteng mula ulun ngendika le meteng kuwi dhewe ora karo bojone iwas kula deg-degane kok deg-degan piye mangke gegek enten wiyaga sing metengi wa ora ana wiyaga kok cuthak kaya ngono wah kathah mawon wa langkung-langkung rombongan wiyaga niku yen kerep melek bengi awake niku panas mongko ambune lecit walah ampun karepe niku mung ngajeng ngokop ngletak nyokot mawon ya ana wiyaga-wiyaga sing kaya ngono kathah mawon. Titikane yen wonten wiyaga kok mlampah-mlampah sesideman etok-etoke pados sumur ning kok sedakep le mlampah. Lah niku wajib dicubriani apa kulun. Ana-ana wae apa dipati. Aja mbrongos rasane wong liya engko ndak do cubriya. Mboten napa-napa lah hiburan lah. Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi mengko ulun bakal nemoni Pratiknawati nggih Pratiknawati aja kaget ulun ingkang prapta nggih